Swampuk bisa nyapu. Ya Allah. Kayak gigi banyu apa ngono lho. Kayak mambeng iki wong-wong ki padha ngene ya ora disigeki. Wek. Banyu apa iki? Kaya ngene iki mbok yo disigeki ning mburi. Yoh. Beh. Kayak samban-ban ngene iki bekase. Ya Allah. Pambiku dene endi lho? Arep mancing pambi ora anu ki. Yo urung garing ning pemean kae. Wong pambi iso urung garing mepe. Ya urung garing lah. Wong musim udan ngene iki yo. Ngene iki mbok yo disigeki lek bar ngopo-ngopo dadi ora pating tatar. Sangkem. Swampuk bisa ono arep mancing ngomong ning ketaran iki kesiki saponi iki. Kursi-kursi engko ditatoni iki. Ora kan ngomong ae. Arep mancing lek klambi renek renek. Ono ting selangkah engko saponi iki ditata kursi-kursi iki. Sing rajin ngono kuwi, ngene. Cara ngomong kanca-kanca dorene neh wis ora morat-marit kaya ngene. Isi-isini. Iki berak ning gon-gone kono iki bareng rono, parane rono jebul kene ae. Nyapu. Iki pedah engko ditata. Ono mburu omah bokor kene iki. Angkong-angkong barang iki ya kene iki. Ndang cepet nyapu gek di kuwi. Tuh, pancingku. Iki. Ceng. Aku meneh sing disalahne wong sing gawe berantakan lho wonge. Kok enggak aku kuwi omben-ombenan ya ora diberesi, malah aku sing diseneni apa-apa dibantingi. Kok piye kok salah. Kaya ngene iki turah-turahan ra diguwak. Masa arep beresi yo salah. Nang turu mangkat mancing. Muga-muga awake diparingi sehat, panjang umur, lancar rezekine mendino gur disio-sio, gur ngono. Kaya ngene iki kok lae pisan. Kaya ngene iki ora bersyukur. Nek ora diurusi yo nesu. Ngene iki apa-apa dhewe. Nelongso men ngono lho. Nek mriyang ya apa-apa yang njaluk tulung, giliran sehat yang balik ngono kuwi meneh.